Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian piwulangan basa Jawi. Ing kalodhangan punika badhe mbabar babagan uyon-uyon lan gamelan. Sugeng midhangetaken. Kompetensi dasaripun inggih menika dipun pendhet saking materi kelas 11 3.4 memahami pesan moral dalam uyon-uyon, 4.4 menanggapi pesan moral dalam uyon-uyon. Indikator pencapaianipun inggih menika kaperang dados kalih, inggih menika kognitif utawi pengetahuan lan psikomotor. Ingkang kognitif inggih menika setunggal menjelaskan hakikat uyon-uyon, kalih mengidentifikasi kata-kata sukar di dalam uyon-uyon, 3 mendeskripsikan struktur uyon-uyon, 4 mendeskripsikan ajaran moral uyon-uyon, 5 menjelaskan kaidah kebahasaan uyon-uyon. Dene ingkang psikomotor utawi praktikipun wonten setunggal menjelaskan hakikat menginterpretasi unsur-unsur pokokipun saking gamelan, wiraswara, swarawati, wiyaga lan gendhingipun dan pesan moral dalam syair uyon-uyon. Dene ingkang angka kalih inggih menika menginterpretasi unsur-unsur pokok dan pesan moral dalam syair uyon-uyon. Lan angka 3 melakukan tembang uyon-uyon. Tujuan pembelajaranipun inggih menika melalui kegiatan pembelajaran dengan pendekatan saintifik, model pembelajaran discovery learning, diskusi, tanya jawab, peserta didik dapat menjelaskan hakikat uyon-uyon, mengidentifikasi kata-kata sukar di dalam uyon-uyon, mendeskripsikan struktur uyon-uyon, mendeskripsikan ajaran moral uyon-uyon, menjelaskan kaidah kebahasaan uyon-uyon, menginterpretasi unsur-unsur pokok. Kula wau inggih menika gamelan, wiraswara, swarawati, wiyaga lan gendhingipun. Dan pesan moral dalam syair uyon-uyon juga menginterpretasi unsur-unsur pokokipun kula wau dan pesan moral dalam syair uyon-uyon serta melakukan tembang uyon-uyon dengan penuh kejujuran, teliti, disiplin, tanggung jawab, kerja keras, dan menerima pendapat orang lain. Dene sak menika mlebet wonten ing bab uyon-uyon menika menapa? Uyon-uyon inggih menika saking tembung manguyu-uyu ingkang ateges pasugatan gending ingkang mirunggan. Biasinipun wonten ing pagelaran wayang pun sebut patalon utawi talu. Ing salebeting cak-cakanipun uyon-uyon ginakaken sedaya racikan utawi tabuhan saged soran saged ugi lirihan. Menawi soran menika saged pun sebat instrumentalia, menawi lirihan menika saged pun sebat tabuhan lirih mawi sinden utawi swarawati lan wiraswara utawi gerong. Uyon-uyon saged dipun adani ing pahargyan mantu, supitan, tasyakuran utawi studio kesenian ingkang damel lelagon utawi tembang uyon-uyon. Tulodo cakapan uyon-uyon menika, contohipun notasi lancaran gugur gunung ingkang para lare saged mirsani wonten ing buku Wibowo ugi wonten lelagon gugur gunung menika. Ayo konco, ngayahi karya ning projo kene kene kono kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyaning negoro siji loro telu papat. Maju papat-papat, diulang ulungake murih enggal rampung. Holo bis kontol baris, holo bis kontol baris, holo bis kontol baris,
Lupis kumpul baris. Menika saperangan tulodo cakapan uyon-uyon. Monggo saged pun pirsani saking buku Wibowo lan saged pun pidhangetaken. Sugeng midhangetaken lancaran gugur gunung. Menawi menika conto wiyaga utawi niyaga ingkang badhe nindeng gamelan, nabuh gamelan. Gamelan. Gamelan inggih menika miturut bau sastra Jawa, miturut Purwodharminto, arane tetabuhan kang rericikane akeh banget kados saron, bonang, gender lan sapanunggalanipun. Menika gamelan. Lajeng rijian, rijian menika peranganing prabot. Bagian-bagian ya. Menika sak perangkat bangsa. Bangsa inggih menika gamelan, sami. Bahanipun gamelan, bahanipun gamelan menapa? Wonten perunggu utawi gongso, utawi campuran tembaga lan timah sari. Tenuki ingkang kuningan, wonten ugi ingkang barut utawi wesi lan plat. Rijikan gamelan miturut wujud bahan cara nabuh menika kathah. Wonten wujud tepokan, wonten wujud wilahan, wonten wujud pencon, wonten wujud wilahan pencon, wonten wujud kawatan, wonten wujud pipa. Rijikan gamelan miturut wujud bahan lan cara nabuhipun inggih menika ingkang sepisanan kala wau wujud tepokan kadosta bedhug, wonten kendhang, wonten ketipung, tambur. Cara panabuhipun inggih menika dipun tutuk utawi kados bedhug, tambur menika pun tutuk. Saged ugi dipun kepuk utawi dikeplak utawi ditabuk kados kendhang. Lajeng bedhug salebeting jogro utawi papan kangge gantung bedhug menika biasanipun mapan wonten ing pendopo saged, biasanipun wonten ing masjid-masjid utawi surau langgar. Kendang tebokan wacucal ingkang nutup kiwa tengen bolongan utawi kelowongan utawi urung menika pun sebat tebokan. Janget, janget menika tali wacucal ingkang kangge nyeneng tebokan. Soh karah saking wacucal kangge ngencengi utawi ngendoni janget pau gayuh swanten kendangipun dados langkung sae. Jenising kendang wonten kendang ageng utawi bem, wonten batangan gembiaan, wonten panuntung, ketipung, tosek, jaipong. Kendang menika minangka pamurba wirama utawi tempo. Penangipun nyuwuk lampahing gending. Saged ngendhek lampahing gending. Nyuwuk menika ngendhek. Kendang menika ingkang gambaripun tumumpang ing plangkan. Plangkan menika tumpanganipun ngaten nggih. Wonten kendang bem, kendang ketipung, kendang batangan. Rijikan miturut wujud lan bahan saha nabuhipun wonten ingkang angka kalih inggih menika wujud wilahan. Wonten gender, slentem, gambang, demung, saron, peking. Cara panabuhipun inggih menika dipun tutuk. Wujud wilahan gender menika dipun sebat wujud wilahan, dipun renteng mawi pluntur, dipun kancing mawi sindik. Kabenlet kalih wilah dipun sangga mawi sangga buwana. Luntur dipun panteng dateng golekan. Sangandhaping wilah kapalingan bumbungan minangka resonator. Cacah wilahan padatan kawan welas wilah. Saking laras 6 ageng dumugi laras 3 alit. Wonten kalih jenis gender. Gender menika wonten gender barung lan gender penerus. Miturut titilarasipun wonten gender slendro, wonten gender elok bem.
wonten pelok bareng ugi. Tabuh kendel sinebat bendo. Tabuhanipun pun sebat bendo. Kendel barung niku kendel penerus. Menawi serentem, serentem ugi sinebat gender panembung, panembung utawi gender gantung. Wujud wilahan dipun renteng mawi pluntur ingkang dipun panteng dateng golekan. Dipun kancing mawi sindik, saben let wilah dipun songgo mawi songgo buwono. Sangandaping wilah kaparingan bumbungan minangka resonator. Miturut titilaras, wonten selentem selindro, wonten selentem pelok. Cacah wilah selentem pelok, pitung wilah, selindro 6 wilah. Tabuh selentem ugi pun sebat bendo, sami. Menika selentem. Menawi gambang, wilahan padatan dipun damel saking kajeng utawi kayu, kajeng berlian, kajeng lengki, rancaan miras resonator. Rancak padatan isi selikur wilah, wiwit laras gangsal andhap ngantos laras gangsal inggil. Terus dilarasipun gambang menika wonten gambang selendro, wonten pelok pun, wonten pelok barang. Supados ringkes pelok lajeng mawi sorogan, wilah laras setunggal lan pitu. Tabuhan gamelan menapa gambang menika pun sebat ugi bendo sami kalian rendem kalau wau. Menika gambang. Gemung, gemung menika wilahan saking logam dipun tumpangaken rancaan mawi bantalan tawonan. Dipun kancing mawi paku rancaan miras resonator. Lecikan balungan ingkang ukuranipun ageng piyambak. Demung pelok sarancak pitung wilah. Ji, ro, lu, pat, mo, nem, pi. Demung selindru sarancak 6 wilah. Ji, ro, lu, mo, nem, ji. Nanging ugi wonten ingkang pitung wilah. 6 ji, ro, lu, mo, nem, ji. Tabuhanipun sinebat ganden. Oh, itu nje, kalau wau. Menika pun sebat ganden. Gemung lan gandenipun mereka. Saron, saron kalebet ricikan balungan, wangunipun memper gemung, namung ukuranipun langkung arel, alit. Mereka wonten saron Ngayojen, wonten saron Surakarta. Ricikan balungan ingkang ukuranipun alit piyambak menika saron. Saron ugi pun sebat saron penerus utawi titi. Padatan ganden dipun damel saking singat utawi sungu maiso, sungu kebu. Dipun angkah atau sepeng, terus suantanipun langkung cemengkling menika saron. Menika saron peking ingkang alit. Niko, tata cara nabuhipun nalika wiyaga utawi niyaga nabuh saron. Ricikan awujud pil wilahan pencon, wonten selendro, wonten gong kemodong, wonten kecer. Nabuhipun dipun tupuk. Niko selendro kagunganipun Kiai Kanjeng Madu Murti. Gong kemodong, gong wujud wilahan mawi penco, dipun renteng mawi pluntur, dipun kancing sindik, dipun panteng dateng rancaan ingkang saklebetipun kaparingan klenting kangge resonator. Padatan sarancak cacah kalih wilah dipun tabuh keturutan. Tabuhanipun sinebat gembel, gembel. Mereka. Gong kemodong. Kejar, wujudipun kadosdene piringan simbal, nanging ukuranipun alit. Sarancak isi kalih tangkep, cara nabuhipun dipun aben wilah. Menika gambaripun. Wujud pencon, wonten bonang, kethuk, kenong,
kempiang, bende, kempul, suwuan, bong. Cara nabuhipun dipun tutuk atawi dipun jegur, jagur. Bonang wonten tiga jenisipun, wonten bonang panembung, wonten bonang barung, bonang panerus, penerus. Pucuk pencon dipun toto larik kalih sap tumumpang pluntur ingkang dipun panteng ing rancaan. Sap nginggil tepih saking niyaga sinebat brunjung, sap ngandhap caket kalian niyaga sinebat dempok. Benang laras lendro saben rancak padatan isi 10 penjo. Benang laras pelok saben rancak padatan isi 18 penjo. Tabuh benang sinebat bindi. Nika tabuhipun pun sebat bindi, cara nabuhipun dipun tutuk. Nika nutuk benang, benang panembung. Benang baru lan panerus menika nawi ketuk lan kempiang. Ketuk wujud pencon kados ricikan bonang padatan mawi laras kalih ageng. Kempiang mawi laras setunggal, gil utawi pitu. Pigunanipun kangge tondo ajeging wirama utawi pamengku wirama lan nedahaken jinising gending. Menika lancaran menawi ladrang utawi ketawang lan sak panunggalanipun. Tabuhanipun sinebat bindi sami kalian punang kalau wau nggih ketok lempiang tenong sami to wujud pencon ugi langkung ageng ageng lan inggil tinimbang punang tumrap saprangkat gamelan ingkang tumbuk laras 6 cacahing kenong padatan 10 pencon kabimbuhan kenong japan laras gangsal ageng tabuhanipun pun sebat bindi ugi niko kenong kempul wujud pencon dipun gantung dateng gayor ginakaken pluntur perangalipun wonten pencu wonten praen widangan utawi bahu gegesan gayor ngayojan padatan dipun sukani cantelan linenggo tunduk lunglungan gayor Surakarta padatan mboten mawi cantelan linenggo cunduk naga. Tabuhanipun pun sebat gembel. Saprangkat bongso menika tumbuk laras 6. Kempul cacah sedoso. Menika kempul Ngayogyakarta lan kempul Surakarta. Suwuan. Wujud pencon ukuran langkung ageng tinimbang kempul dipun gantung dateng gayor ginakaken puntur ugi pun sebat gong suwuan sak perangkat betahaken 6 suwuan tabuhanipun pun sebat gembel sami menika suwuan wujud pencon ugi gong ageng menika ukuranipun ageng piyambak garis tengah langkung saking 9 cm dipun gantung dateng gayor ginakaken pluntur ugi perangkat gongso ageng padatan wonten kalih gong ageng laras 3 ageng lan gangsal ageng tabuhanipun sinebat gembel sami menika gong ageng wujud kawatan ingkang angka gangsal nggih menika wonten rebab, wonten siter, wonten celempung. Wonten ingkang nyebut celempung, celempung sah. Cara nabuhipun rebab dipun gesek, digesek, gosok dipun nggih. Siter utawi celempung dipun petik utawi dipun cuwek. Rebab dipun damel saking kajeng utawi gading, membran lan kawat. Peranganipun antawisipun popor, ngisor, cakilan, batokan, membran, watangan, kupingan, cunduk, jendro, senteng, bremon. Corong ngelakan ya mereka pun kosok, tapi pun gesek, mawi senggereng. Senggereng dipun gamel saking kajeng, lan bubat. Bubat menika rambutipun kudo, jaran. Menika rebab. Awi
Siter. Siter dipun damel saking kajeng lan kawat. Rancaan ngiras resonator amrih ringkes dipun damel wolak-walik laras slendro pelok. Cara ngungel lagen dipun petik utawi dipun cuwik mawi kuku jempol asto. Saben titik laras dumados saking kalih kawat. Caranipun nglaras dipun panteng. Menika siter. Celempung, wonten ingkang nyebut celempung, celempung sami kados dene siter nanging langkung ageng. Wonten tiga, wonten slendro, wonten pelok bem, wonten pelok barang. Menika celempung, celempung. Lajeng wonten wujud pipa utawi suling. Cara ngelakan dipun sebul. Padatan dipun cawisaken kalih wonten suling laras slendro lan pelok. Dipun damel saking deling utawi pring. Menika suling. Ya menika kemana? Dudukanipun kala wau wonten bindi, wonten gembel. Gandeng gitu. Miturut titik larasipun gamelan wonten laras slendro, wonten laras pelok. Ingkang slendro jirolu monem ji, ingkang pelok jirolu pat monem pi. Tetembungan wigati ing gending menika asring sanget wonten tetembungan sak perangkat menika gongsonipun jangkep. Laras pelok kalian slendro menawi sak pangkon menika namung slendro. Kemawon utawi pelok kemawon. Menawi cokean, cokean menika pagelaran karawitan ingkang ricikanipun gender, slentem, kendang batangan, siter lan gong kemodong. Menawi alusan menika gender, gambang, rebab, siter, suling pun sebat alusan. Balungan menika demung, saron, peking. Niyoga, niyoga menika sinten? Niyoga menika paraga ingkang ngayahi nabuh gongso. Saged ugi pun sebat wiyoga. Paniti, paraga ingkang kajibah mranata tata raketing gongso ing panggungan lan ngupakawis gongso. Menawi waranggana, waranggana inggih menika wanita ingkang ngrenggo karawitan kanthi tetembangan utawi sindenan. Nah, karawitan menapa? Karawitan menika gumelaring gongso sak prabotipun. Saged wujud pagelaran mandiri utawi kangge ngiringi pagelaran sanesipun kados to ringgit, ketoprak. Bowo, bowo nggih menika tembang kangge miwiti gending. Menawi buka, buka menika miwiti gending ingkang padatan dipun tindakaken dening rebab, gender utawi bonang. Blimbingan, blimbingan menika wujud wilahan gender, slentem, demung, saron. Ingkang tengahipun mawi lingiran. Cakapan, cakapan nggih menika syair, tembang utawi tetembungan wonten ing tembang menika cakapan. Gongso sekaten. Gongso sekaten sakawit yasanipun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo. Yoso tahun 1106 nalika palihan nagari gongso dipun palih kangge Ngayogyakarta sak perangkat, Surakarta ugi sak perangkat. Nalika gongso Kasultanan Ngayogyakarta pun sebat Kanjeng Kiai Guntur Madu ingkang sepuh lan Kanjeng Kiai Nogowilogo ingkang anem. Wonten ugi Keraton Kasunanan Surakarta wonten mun sebut Kiai Guntur Sari lan Kanjeng Kiai Guntur Madu. Guntur Sari ingkang sepuh, Guntur Madu ingkang anem. Menika gongso nika. Gongso sekaten Ngayogyakarta wonten Guntur Madu ingkang sepuh biasanipun dipunpapanaken ing pagongan kidul. Ini pun tabuh abdi dalam ingkang sepuh ugi. Kiai Kanjeng Nogowilogo ingkang anem dipun papanaken ing pagongan ler, dipun tabuh abdi dalam anem. Niko Kiai Nogowilogo.
Gangsa kraton mriku maneka warna. Wonten guntur madu, naga wilaga, guntur laut, kebo gangga, kancil belik, surak, guntur sari, madu kusumo, tawi madu murti. Madu kintir wonten, sirat madu, harjo nagoro utawi harjo mulio, mari kangen, tak medar seh, sangu mulio, utawi sangu mukti. Menika lambang-lambang wonten ing ingkang baku saged dipun tampi tumrap ricikan wonten T menika kethuk, T ageng menika kempul, N menika kena, tandha urung bikak majeng. Majeng ngiwa menika suwukan, urung bikak tutup menika gong. Coret strip menika ulihan. Nawi kendang, T menika tak, nyetak. P menika pung, B menika dang utawi bem, GL menika delang, titik menika ket. Menika contohipun gangsara, lancaran jamo, ladrang sumnyar, cengkorongan gending, iya menika wonten gangsaran, wonten lancaran, bubaran, ladrang, ketawang, gending, ayak-ayak, srepet utawi playon, wonten kumudo, sampak, cineman, rambangan, palaran. Ya menika mangkeh badhipun babar sanes wekdal. Dene sak menika cekap semanten. Ladenipun monggo dipun sinau setunggal ajar nembang uyon-uyon kanthi irah-irahan gugur gunung. Salajengipun dipun rekam video lajeng kakinton lan wonten ing pepanggihan salajengipun dipun andharaken isi lan werdinipun. Ingkang angka kalih monggo dipun andharaken menapa ingkang dipun wastani buka, cakepan, wiraswara, swarawati lan titilaras. Sugeng makarya, sugeng gegladen, mugi-mugi pikantuk ilmu lan seserepan babagan uyon-uyon lan gamelan. Kathah kalepatan ingkang kula aturaken nyuwun pangapunten. Matur nuwun pungkasaning atur nuwun-nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.